Jadi jatuhnya buat sedaya warga masyarakat segenap Tanjung Sari, wewengkon lubulipun Kecamatan Sukorejo Kota Blitar, khususnya jadi lingkungan Pengkol lho, Pengkol. Niki mung semoga tak aturke tetembangan ya kuwi mari kangen tegese kanggo jampi tapak lho ya marang warga masyarakat lubune wewengkon Kota Blitar, lubune sedulur-sedulur ingkang wonten Tanjung Sari utawa Pengkol. Muga-muga kanthi wonten dalu menika dalam rangka yaki bersih dusun utawa bersih desa utawa bersih kelurahan kaponyoto muga-muga kanthi wonten dalu menika bener-bener ngalah berkah bebarengan warga masyarakat Pengkol utawa Tanjung Sari sedaya kemawon wit saka masyarakate para bapak ibu perangkate lan bapak lurahe uga sedaya para pinesepuh lan kanca-kanca muda kabeh warga masyarakat sedaya kemawon dipun paringana wujuding katentreman seger kewarasan murah sandang murah pangan rejeki guyub rukun lan maju pembangunane ya bangun mental ya bangun fisik lahir utawa batine ya muga-muga kabeh dipun paring seger waras murah sandang pangan rejeki Allahumma alhamdulillah. Banyak yo dalu menika wajan kaya reuni tenan lho. Kaya ngono. Kebetulan manggone mapan ana dalem agung sedulur tuwa menika kadang sepuh Pak Pur. Ya. Sore mawi wis kangen-kangenan jagongan sak jakem ya Pak Bayu. Juga panitia penyelenggara semuanya terima kasih Pak Lurah. Ingin menulyo Bapak Mujio SE. Ya. Juga para panitia penyelenggara Pak Isbat, mugi Pak Ali Rohmat, Bapak Ketua RW lan sapanunggalane. Muga-muga kegiatan sing kaponyoto nguri-uri adat lan budaya, ana kira budaya. Lho. Padha karo ning kene iki budaya iki dijunjung dhuwur lho. Aku terima kasih atas nama pribadi juga atas nama para seniman Kota Blitar lho. Nyatane kaponyoto lugune mapan wonten ing Pengkol mriki dalam rangka bersih desa najan to jamane wis jaman maju, jamane wis jaman gadget, jamane wis jaman milenial, jamane wis jaman apa iki IT. Ning nyatane budaya wayang kulit ning kene tetep dieneke utawa tetep dilestareke. Sekali lagi tepuk tangan buat warga masyarakat Pengkol, Tanjung Sari, Sukorejo, Kota Blitar. Tangan aku ora lara. Lho yang apa?
Mulai zaman kaya anu ki wah, jan sing wayang isih tetep ning kene lestari ning Blitar ning ngendi iki isih tetep lestari aku melu malem yo. Ya, kanca-kanca kabeh bisa melestarikan budaya. Lugune dalu menika warga masyarakat Pengkol sedayanipun. Nggih. Ning sadurunge iki coba kula nyuwun sumanten saking Mbak Yu Sendur tak aturke mriki para sepuh sing padha pareng rawuh, para aji sepuh, Pak Kyai, Bu Nyai lan sedaya warga masyarakat uga tamu agung, Nduk. Oh ngono. Wonten ati mung jil lah mung monggo Mbak dasar kemes antes luwes kaya sakoi kembang laki anggrek kegiatan rangkaian bersih desa atau bersih dusun iki yo ana ya kuwi kenduri slametan bareng-bareng kabeh ben diparingi slamet donya lan akhirate uga nyekar utawa jaro wonten sapa ki Mbah Sewa Negara kaliyan Eyang Sri Tanjung. Oh, Sri Tanjung. Muga-muga berkah selalu ya, Nduk. Ya. Kanggo warga masyarakat Tanjung Sari sedaya kemawon juga info sing tak krungu iki carane lah penjane menika minulya Bapak Samanhudi Anwar ya rawuh matur nuwun suwe banget ora pinanggih Nduk. Oh ngono. Sing bagus seger waras berkah sedayanipun buat Tanjung Sari dan semuanya yang hadir malam hari ini. Kaya Mas Tejo Mos iko mos begini wah luar biasa kok. Aku yang ditelepon karo Bayu anakku lanang. Ya. Bayu Nirmala Ridwan. Putrane Mas Bor kan. Rumah aku wis pokoke panitia jak ngalor wis wayangan ning kono pokoke. Kalau panjenengan aku yen kerep gawe konten ning Dalem Agung kene kok. Oh ngono. Terima kasih menika Mbak Sundur ngaturaken inggih menika tetembangan sing ira-irane jineman yo jineman Kandet diatur kagem para sepuh juga Pak Lurah lan para bapak-bapak saking kecamatan utawa yang mewakili ya Mustika para kopisan lah. Oh ngono. Jika ini matur suwun kanca-kanca sindhet luar biasa leh nata komposisi. Oh ngono. Kita tanggap pamune wonten mriku langsung jejer loro. Ki sing mara iki mesti wis nyai. Sing rada ayu-ayu munti-mut ing ngarep. Sing racake wedake wis londot-londot ning mburi. Nah, ya kok yo notone kok yo pas to.
Sing imut-imut gak ning ngarep ning mburi wis setengah kemut-kemut ku gak ning mburi. Kemut ki apa to? Kemut yo. Kayak bos lho, apa tuh? Lah iya kaya kowe. Apik. Ya pancen kudu kaya ngono. Ngene iki diayi wis getun jadwalmu rasa wedaan. Aku nek wedak 350. Kadung lipene tak ulu. Terus pokoknya terima kasih buat warga masyarakat nunggunipun mapan wonten Tanjung Sari menika Pak Lurah, matur bangun nggih. Juga Pak RT, Rami tindak gone dhewe Mas Agus, matur bangun. Ya kanca ning gisik gembira. Parela kita rajune ketona. Dundule. Ayo yo kancane ngisik gembira. Ngawur e prau. Prau layang. Lah iya, ngono yo enek lho sing karo dundule iki lho lagune yo kancane ngisik gembira. Dundule apa? Yo ning ngisik gembira ku. Terima kasih Tengkol Tanjung Sari, wewengkon Sukorejo Kota Blitar. Ternyata di sini budaya yang sangat ya luar biasa lah. Kota Blitar ini ampuh kok. Malah kepada nyoto aku terima kasih mumpung menikah yang menulio Bapak sama Nudian Warapu ya matur Sudanwun juga datang Pak Wali, Mas Wali, Gus Idin untuk panji apa ya tanggal 6 Juni ini apa ya itu awal itu yang ditinggali Suwan Marak mapan wonten istana Gebang. Pokok budaya di Blitar luar biasa. Tepuk tangan buat Kota Blitar pokoknya matur suwun. Yen ngatawon ngolintang wong ayu aku ngenteni tekamu iya malah karena bapak-bapak karena kumpul dalam jalan yang tawang melintang
Kantornya lintang najan tembang ramas ning orang-orange gayenge swasana ya sahayu diaturke buat sedaya penonton pamriksa sing padha paramu alhamdulillah juga para tamu agung sing padha paralenggahan tidak lupa panitia sing grapyak semana temulur iki kaya kaya apa iki didom dhewe apa tak domne grapyak nggih bapak matur nuwun panitia juga Mas Isbat bener supen Pak RT Pak Agus Komplek bener supen nggih menika ingkang mulya Pak Purwanto oh iya tenan diaturke apa? Nduk iki kali tuwa. Lho niku pancen sapa-sapa dinduk. Kowe kapan ke tau kene lho nduk bae kleru Mbak Mah ning pawon kae. Kula mak mboten nduk. Nenonan nun ning Jangan buri ya di sini ya. Jangan buri ya. Ketok ketok. Mulai sembunyi nih. Dia mampu butuh tak tinggal. Wow. Dia kebasu. Kolaborasi. Untuk Peko Tanjung Sari. Membuat hati tak senang. Ya sama kalian. I'm